cocol dhewe weh sak jose. Heeh, Mas. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Alesane mangkelake ayo balayung sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko iki dibablaske napa mandek sik Mas bablaske ya kena mandek sik ya kena. Pak Purnomo ingkang pundi nggih Pak Haji nggih? Pak Haji Purnomo mrono Kita yo merapat yo ke tak sana. mrono yo. Pak Haji Purnomo. Monggo lho Pak Haji. Ayo kita merapat ke Pak Haji Purnomo. Ora Pak apa-apa Haji iki pundi? engko dibablaske nang lewung ora apa-apa ya. Nggih, heeh. Monggo Sing Pak keping Haji. dipinangkani Lah, nika nggih. pamurutan saking Bapak Haji. Yeah. Pak Haji pundi nggih Pak Haji Purnomo? Bapak Haji Purnomo. Halo. Teng mriku napa teng mriku? Halo Pak Haji. Pak Haji di manakah? Oh di depan sana, Oh depan iya. sana. Pak Haji yang mana Pak Haji? Yes. Di ngarep Ada ya, di ngarep oke, baik. katanya. Oke siap. Wis pokoknya Bapak Pak Haji Haji. pundi? Oh, Nah, Wah. kalau ini Haji Purnimi. Ya, kalau Purnomo di ayo sana. Pak Haji, walah. Nah, Niki oke sampun siap. disukani lho Pak Haji Purnomo. Tenang aja. Wah, jan. Ayo. Panas Mas ning kene Di, panas. dintekke sik kuwi Dintekke lagune. sik, ya. Di lagune dintekke sik. Monggo lho Pak Haji. Ki mambune mambu esem nih ning kene iki. Jane kowe ning Ayo. adalah ketemu saja nyepringani asik. Bablas ke lewung Mas Landang. Masih bersama Goyang terus, Dewa ayo Ibu. Campuran Ibu Indonesia. Haji monggo. Kanca dhewe lagi. Luar biasa. Mendukung ada Popeye Audio Sound System Bogi. Live streaming bersama Celah Foto Cijantung, Jakarta Timur. Sikat yo. Dadi lawang hatiku. Sapisan ketemu. Wong bagus ganti lanku. Godho ati rina singa. Monggo Mas Jasno. Noroban jiwa rasa ngundang rasa Oh joget dulu Bapak. Kumetes sing kalebu Yo. lir nguyai sekoro nyatana bisa Ale Pak Haji. ngluluhke tresno Matur suwun. Suwing
nggih. Matur sembah nuwun. Dijak minggir kene bae sik yo, jak minggir kene bae yo. Panas, Lah nek Pak panas Haji. koyo ngene iki piye? Kula mlebet riyen nggih. Nggih, teng mriki. Panas, Monggo, Mas. monggo, monggo. Matur suwun Pak Haji Purnomo. Yo. Sabda pandita ratu. Ayo Ibu joget yo. Yo. Ring Bu Haji monggo. sliramu. Nyadya ing siseku. Ayo Ibu. Mugi Gusti nglilani. Tresnaku bakal kenowo mati. You gonca dhewe. Ayo Bu. Langsung disukani aja lamis. Yo. Langsung aja lamis yo. Ayo Bu. Matur suwun Ibu. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwo prasaja nimas ora agawe jowo Bapak. Joget dulu Pak Haji. Aku takut. iki prasasan loro Ya, sampai bawah, sampai bawah. Sampai bawah tak tambahin. Terima kasih. Mbok ojo amung lamis kang wis dadine kanjur didis. Matur suwun Ibu, enggak jadi. Popeye iki apa paimin to? Yo. Iya. Ya, Bapak monggo. Oh, wakil Mas. Oh, wakil. Ayo Bu, goyang lagi. Matur suwun. Yo yo yo. Sampai bawah. Monggo, mong bagus Udo ati Rita Rasia Monggo Norban jiwa raga nguntang rasa tumetes sing kalebu lereng uyai Ayo Bu Haji, ayo Asik katana bisa ngluntuke tresnaku Ayo Bu, goyang sampai bawah Sampai sampai bawah yo
Dasno. Dalem. Sing ngersake lagu Lewung kok renek Mas, ngilang Mas. Wis merono wis men kok. Lagi diundang anu. Lah iki malah ibu iki ngersake selendang. Selendang. Selendang apa iku? Sing sedajas ma aku nyawang selendang biru. Sing selendang biru yang itu apa yang dangdut, Bu? Mestine sing dangdut. Dangdut. Oke, nggih. Aku telas kirin, Mas. Aku sengaja kok, Telas kirin. Iya, wis. Monggo, ayo entekke. Entekke. Ayo gedang karo mlaku rono wae, ayo. Sabda pandita ratu mring sliramu dadya ing sisihku. Ibu nanti dikasih ya lagunya ya. Mugi Gusti glelane tresnaku datan ginawa mati. Mas, gondrong kok ya dompet loh. Masuk Mas. Sepirang tahun lawasan ana kene ning muslirane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Dikaning kang sejati ati lega muga antuk tombo. Lah kok pletre teko ngendi wae. Gak apa. Metre sithik gak apa-apa ya Mas Landa. Ya kala-kala mletre bareng. Nganti kagema nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Saya
kanggo nambani kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega muga antuk tampa bablaske napa niki Mas Gondrong? Lah napa? Ayo. Wong ayu kok piye? wong ayu Oh. bablasne wong ayu Ya. Cena ayu kok. Nganti kagawa ing mimpi gawangan sliramu wis lakon jroning ati dadi maka kai sliramu rata lu kanca dhewe iya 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 Mas Gondrong tak sawang kae saka kadoan ngagem nyampe tindalan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi tratapan atiku pangling pingin ayu oyotane kuning desmana atiku mongomong manting besok kapan aku bisa nyanding wong ayu sawangan ragaku iki rina wengi mung tansah ngrewitu ati wong ayu sigaran dadaku iki tresnaku sundul wiyati kanca dhewe lho ki tak sawang kae saka kadoan ngagem nyampe tindalan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi tratapan
sikaren dadaku iki rina wengi mung tansah rindu ati wong ayu sikaren dadaku iki tresnaku sundul wiyati matur suwun kersane kantosan. Matur suwun Mas Gondrong ya. Oh iya, harus ya Mas Wando ya. Nah, jan-jane kowe ning galagatmu saja nyopriyani hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya.
janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Mas Wanda, hae mulai boten. nang kemawon. Piye Mas? Hae mboten Mas, mengke mawon. Mengke mawon. Nggih monggo jenengan. Jancane kowe nang ngendi gelagatmu ngajak nyopriani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya nambah mleh Napa? kangene semu Kangene semu. Oh, sesarengan kalian Arjen Konco Dewi ya gandem marem ini kan hubungan kanan Mas Lada yo melaku-melaku kok ngarep mbak ayo Mas Dani joget ayo manis dik kowe pancen manis Ayo Mas manten. manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu Kaya bisa. Matur kaya bisa ngrasake jantungku yo Sugeng rawuh dulur-dulur saking Sragen Brumbung sugeng midhangetaken matur suwun atas kerawuhipun. Pun insya Mbak saniki. Kembang plati andune dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe yo pasar turi mas ning Surabaya aku jejak juragan rati kene Mbak yo diiris-iris aduh dek gulane Jawa wah kowe wong manis dasare prasaja yo maju memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat yo Embang monggo kayangke Mas Bani ampun kondur yen juragane rati kene arep ngadeg mau ndi ayo kene arep nyawer ayo Mbak kene Mbak pundi manis sing kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa
kaya bisa ngrantake jantungku. Ganteng mas sampeyan pancen ganteng. Tambah ganteng deh. Ganteng yen ora Ayo yo ayo. Ngarep kan aku. namine kampung Ngalor ngidul. ngidul sampeyan gawani gendul. Kembang melati aduh dek di ronce-ronce setengah mati mas grandong naksir kowe. Pasar turi mas ning Surabaya. Aku Aku ngerti sampeyan seneng ing godhong. diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat kuwi watake wong lanang. Rene mak ngejak Rene. Siap nih. Tambah iki, Mbak. Napa? Tambah ya Mas Landa. Nambah. Monggo ginarap ninggal katur sunat. Oh, sesarengan kalian Arjen. Bolo Dewi. Oh, oh, oh. Dulur-dulur saking Sragen ampun kundur riyin. Oh, oh, oh. Nyekek yo, nyekek yo, nyekek yo, nyekek yo. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Matur suwun Mas Bani. Aku kudu sambat karo sapa? Yo. Jaranan jarane ditumpaki taunana widanana tak enteni sapuju ing tresna balung nangka bebasane wong katon sliramu wae. Aja lali pamelingku. Janji kang satya satuku tak anteni kanthi saelengmu. Nyuk kanca dhewe legi. Kanca dhewe. Ya. Musik. Oh, Dewi campur sering Indonesia.
kene gayeng ke. Matur suwun. Anak lanang Bu. Oh nggih. Ya. Sesak mlebu setu. Ya. Ya. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan bengi. Mugi-mugi Gusti kijabahi. Sakep pananggonmu bali bisa kepol kaya tuke ngene. jarane ditumpaki jarane ditumpaki. taun ana widanana tak enteni sak pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Ayo Oh jelali Matur suwun Pak MC kembali ke matur A1 sembah. Studio 1 matur suwun. Bos Grandong matur sembah nuwun.